Mas Wahyu. Dalam. Ayo lagi. Thank you.
jam 11 bengi aku mbok tinggal no. Mbok tolak tanpa sebab sing pasti larani. Aku kadung sayang, kadung kadang-kadang lungo muda di traumaku. Ngene men kisahku canggu. Jani aku kehilangan konco cerita. Jani namung masalah tresno, tapi kok yo loro. Siake karo wong sing
Padahal aku wis ngerti iso ngancani ra iso duweni. Biyen tak kira kembang melalek ning sliramu ning jero pikiranku. Nanti wis ilang laramu, nanti padang mendung ning atimu. Padahal aku wis ngerti iso ngancani ra iso duweni.
Apa ora kelingan wingi genggam tanganku surat tentang mantanmu ning saiki malah ninggal aku.
tetap masa lalumu. Rasaku sepodo ora peto orang lio sing tak karo kue ono ngancani saiki wis beda kok angel menwedi toto kowe gawe ku jiwa ngarani saiki wing gawe loro koe larani ra kira kira apa kurang leku kemati api elemu tampani kudune iso ngerteni kini yang larani kembang hati sing taru mati alun saiki wis rawangi kape kiko jalan karma rak lerun nekani Gil Teh iya bukan mau kecap iya api-api ae arah kok ngomong kok betenane le ayo ngomong piye maksud iya bocah lonte ngomong ae maksud mau apa iya lonte gue lonte piye maksud gue naman saiki wing gawe loro koe larani ra kira-kira apa kurang leku kemati api elemu tak tampani kutune
Wong ini anane sayang, mung wong biasa sing lagi berjuang. Nggak kepikiran hati sing sering ngelaran, bola bali mung tinggo dolanan. Yen ono kurang-kurangku, yen ono salah luputku, ngomong-ngomong terus terang sayangku. Ojo mojeng kowe, ojo sambat rono rene, aku sabar digawe nyaman biyane.
Oh,
Bye.
TikTok. See you next. Ceritaku kan.